Golek rambanan. Oke, kali ini golek rambanane neng perengan. Medun perengan. Nah, iki perengane neng hutan alas jati. Ku medun rono. Ngono Kang iya iki. Nah, iki jenenge godhong temu ireng. Ngono Kang iya iki kena nggo jamu iki. Hampir mirip karo laos karo jahe. Kang medun Kang golek rambanan Kang. Medun. Nah, iki mudun perengan. Perengan ini apa nih Kang? Perengan kuwi tempat yang menjorok medun neng kali, tapi jenenge perengan. Ono Kang iya iki. Nah, perengane akeh wit jatine. Nah, cuwing Kang akeh Kang. Iya. Nah, ini godhong uyah-uyahan iki. Ngelbur lah iki godhong uyah-uyahan iki. Iki yo mbubes ae, dus. Jingklong kok keram Kang. Nah, golek godhong uyah-uyahan iki. Nah, lho Kang. Iki godhong uyah-uyahan iki. Jingklong keram Kang. Sik Kang rono sik Kang iki ben kene Kang. Iki ben kene Kang. Ya Kang delok rono Kang. Oke rondotane ya Kang ya iya iki. Kuwetel iki. Oh, ngene lho. Teko perengan. Nah, iki Kang kene kandang kosong iki. Nah, udah mentara ngono lho Kang. Lho. Kandang ini yang sudah lama terbelengkalai. Enak jeruk barang Kang. Tapi sik cilik-cilik. Nah, iki lho Kang. Kandang terbelengkalai. Iki bekas apa no Kang? Iki mbiyen yang pertama kali difungsikan sekitar sebelum tahun 2000. Iki mbiyen kandang babi. Ngono Kang ya. Mane sekatane kan oke. Kandang babi. Nah, setelah kandang babi ya toh. Terus kandang sapi. Ngono Kang ya. Terus setelah kandang sapi tidak difungsikan lagi karena yang punya sudah sepuh. Nah, sing kene iki kandang ayam petelur mbiyen. Enek bedhak iki lho. Wah. Nyamar iki Kang. Ambrol Kang. Kayak ngono lho Kang. Kang. Nah, masih di sana masih banyak pohon jati. Wah. Ngono Kang ya iya iki. Wah, iki nyamar iki Kang. Kayak ngono lho Kang. Aja ning isore Kang. Bahaya kandange Kang. Wah. Iki sewaktu-waktu ya iso ambrol ngene iki Kang. Lho Kang. Tapi godhong apa Kang? Kuwi ngono jenenge godhong latengan. Oh Kang. Hati-hati Kang. Serene Kang iki. Nah, iki ngati-ngati iki Kang. Nah, iki nek kena iki engko nyuwisike guwatel ngono Kang. Ngono Kang ya iya iki latengan jenenge. Loh. Kayak ngene lho Kang. Oh Kang, gendenge Kang. Emang jane gendenge Kang ya iya. Lah kae kaline Kang. Kae kaline. Nah. Kae jenenge ngono jurang kritik. Kemudian kene jeblan ning kono Kang golek iwak Kang. Nah, iki cidek kali. Iki biyen
bekas kandang babi, sebar kuwi terus beralih sapi, bar kuwi terus terbelengkalai, tidak difungsikan lagi. Nah, anak kudung. Nah, sip. Wis iki enek bekas nggo nyomber iki bak-bakane saka ban. Nah, mangkokan lho iki nggo nyomber iki. Wis ngono Kang iki golek rambanan iki. Nah iki sukete oke Kang. Bar dipeki Kang kok sukete Kang. Urung lemun nah, lagi bar dipeki. Lah latengan kok ngene lho Kang. Nah, iki ngono jenenge latengan. Lah coba demek iki Kang, nyumus iki Kang. Nah, lho wete ngono kuwi, lontang-lontang. Ah. Watel iki wek didemek. Nah, iki bekas palonan. Nah. Lah masih tersisa rampen-rampen damen. Nah. Kang. Rampen damen Kang. Nah, iki jenenge pasah. Iki Kang. Nah, iki ngono jenenge pasah. Pasah apa nang kanggo kuwi lho, kanggo memasak telo biasane Kang. Kanggo godhog. Nah, lha iki kok gerak-gerak dhewe Kang. Lele. Kang. Bisa gerak-gerak sendiri Kang. Loh. Loh Kang. Bisa gerak-gerak dhewe lho Kang. Padahal gak ning angin lho Kang ya. Wis meneng Kang. Nggih gerak-gerak dhewe lho Kang ya. Iki bekas jedingan iki Kang. Nggo penampung air. Nah iki bak timbane. Nah. Iki kanggo menampung air. Nah. Jenenge jedingan. Nah, iki nggo apa? Nggo pompa air e. Nah, iki cop-copane. Nah, iki nek bekase. Iki bekase sepatu dinggo nimpal. Lah nek kurang api barang. Iki enek ungkale iki. Nah, iki ungkal kanggo ngungkal. Nah, iki ketoke kok oke areng-areng iki bekas kanggo anu. Kanggo godhog katul, godhog comboran. Kang ya iya iki. Ngono Kang lah. Arep golek rambanan sik. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, share channelnya Tukang Arif. Aku gumun iki enggak lho Kang. Iki mamang iki gerak. Bosan wis mandek. Lho. Wis iki men gak gerak. Nggih gerak lho Kang ya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Arif.